aturan pinaraan wonten ing dalemipun masoni mramila panjenengan dipun suwuni rawuh kapurihanya seni panjenengan dipun suwuni sawab ndonga ingkang wilujeng. Soni nggelar rezekine pangeran saking ulune bumi bekayamong tani wujud ambengan kadamel ngedekaken griya pramila dipun casi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng soni anggenipun ngedekaken griya sageta tentrem ayem jenjem permanem kalis ing sambikala sabrekah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Jenang pethak utawi jenang abrit, jenang asal usul saking bapa utawi saking biyung. Kenematanipun bapa utawi biyung kepyaripun dados pitung perkawis kawastan otot balung kulit ulu cumburah lan lintunipun ingkang sampun majiwa salira dumateng soni pramila dipun caosi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng soni anggenipun ngedekaken bali wisma sageta tentrem ayem janjem permanem kalis ing sambikala sabrekah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan pangriki sedayanipun. Sego golong. Anggolongaken dinten 7 pekenan gansal sasi 12 uku 3 dosa. Ngeracuk kala dina jabung uku wasangar jatingarang pinanggang wonten dinten Kemis Legi kadamel ngedekaken griya sageta soni anggenipun sakeluarganipun sageta tentrem ayem jenjem permanem kalih sambikala asa berkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Jenang baru-baru ngawonten derekipun sekawan tebih tanpa wangenan cedhak tanpa senggolan kawastan supiah amarah aluamah mutmuinah rinten kelawan dalu tansah sumanding dumateng soni tan genggang sak rambut pramila dipun caosi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng soni anggenipun pados pangipa jiwa serintene sedalune kalisok ing sambikala asal berkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Sekarestaman ngawonteni nyiram tuwuh nyambung tuwuhipun soni ingkang damel nuwuhaken ngedekaken griya tumapake wonten dinten Kemis Legi mugi-mugi sageta ijo raya kados rone waringin sageta tentrem ayem jenjem remayem kalis ing sambikala saberkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Ingkang sabang ngaturaken sekul punar anjemukaken dumateng pusaka budama kadamel nyungging Purbangkara pramila ingkang pucuk dadi ning bonggol dadekne wonten pucuk pramila dipun caosi bekti mugi-mugi jurung pangestu dumateng bapa tukang anggenipun nyungging Purbangkara wonten dalemipun masoni sageta tentrem ayem jenjem permanem kalih sing sambikala saberkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Gula gimbal gula gringsing ngawonten dumateng Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang mesa daya madaratan saha kutu-kutu walang toga sak mlumahing bumi sak kurepe langit pramila dipun caosi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng soni anggenipun dadap srep wonten Sukamulya mugi-mugi tansah maringana rahayu tentrem ayem jenjem permanem kalih sing sambikala asa berkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sayanipun. Sekul suci ulam sari ngawonteni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Ngomar ngali Syekh Suwada Mukmin pramila dipun caosi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng soni anggenipun pados pangipa jiwa serintene sedalune kalis ing sambikala asah berkah pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun. Segawara ngawonteni Bumi Siti Slamet
Bumi ingkang dipun terepi bale wismanipun Soni, bumi ingkang kepiles kesandung rinten kelawan dalu dumateng Soni lumebare dumateng bapak tukang anggenipun nyungging Purbangkara saged tentrem ayem jenjem permanem kalih sambikala asa berkah pangestunipun Kamagung tansah kasenengan dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki sedayanipun. Wisangayu ngawonteni juru taman, juru ladi, juru ingkang ngerakitan serakitan asan mugi-mugi panjenengan anggenipun ngerakit asan saged tentrem ayem lumebare dumateng sak keluarganipun Soni saged tentrem ayem jenjem permanem kalih sang bikala asa berkah pangestunipun Kamagung tansah kaseseneng dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki saenipun iwal-iwal pelas wonten bujeng jejeg angatken anggenipun Soni anggenipun ngedekaken griya saged jejeg imanipun teguh tegen anggenipun makarya tentrem ayem anggenipun rumah tanggane saged tentrem ayem jenjem permanem kalih sambikala asah berkah pangestunipun Kamagung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki sedayanipun jenang Sengkala nulak kabeh kala ingkang dumawah ning lebur maring Allah ingkang dereng dumawah sampun ngantos ngganggu gawe dumateng keluargane Soni sak keluarganipun Soni lumebare dumateng bapak tukang sungging Purbangkara pramila dipun casi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng Soni anggenipun pados pangipa jiwa serentene sedalune kalih sambikala asal berkah pangestunipun Kamagung tansah kasenan dumateng derek sepuh wiwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki sayanipun wiji kitri Karangkirna ikal bakal akal banjaranipun Soni ikal bakal ingkang bubak krawang agami Islam sak tanah Jawi ikal bakal ingkang bubak krawang dusun Sukamulya lumebere desa Gadungan mugi-mugi mari ana rahayu wilujeng dumateng Soni sak keluarganipun saged tentrem ayem anggenipun pados pangipa jiwa serentene sedalune kalih sing sambikala asa berkah pangestunipun Kamagung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki sayanipun pojok kawan 5 pancer 6 kumarane danyang donyang umpyang donyang wasis ya donyang purba wasisa ya donyang cikal bakal pramila dipun caosi bekti mugi-mugi njangkung rahayu wilujeng dumateng Soni anggenipun ngedekaken bale wisma saha griya lumebare dumateng bapak tukang sungging Purbangkara mula pamila dipun caosi bekti mugi-mugi Soni anggenipun pados pangipa jiwa serentene sedalune kalih sambikala asa berkah pangestunipun Kamagung tansah kasesanan dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pengaraan wong ngriki sedayanipun abang maning Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang resa toya miwah daratan anggenipun nyeklek kajeng cawang geni sak pelik kadamel sarana milujengi ngedekaken griya tumapake wonten dinten Kemis Legi mugi-mugi kasembadan napa ingkang dados ajat niyatipun Soni anggen kula ngekrakaken kula cekapi semanten kirang sedhik kula aturi njurung amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidil rasulillahi ajmain. Allahumma tulak tangguh wonten bilahi saking etan tinulak Raja Iman kabula slamet wonten bilahi saking lor tinulak Raja Iman kabula slamet. Wonten bilahi saking kilen tinulak Raja Iman kabula slamet wonten bilahi saking kidul tinulak Raja Iman kabula slamet. Slameto ingkang nyelameti, slameto ingkang nyedipun slameti. Allahumma antupani bumi paring rejeki jagat paring kuat. Siti pertula nulak sekabehing Pancabaya Biramatil ratune nyawa Biramatika ya Kamar Rahimin Robing yati namasipun ngalamu salim alhamdulillahi rabbil alamin almul Fatihah. Wes emang Ego. Ya Pak Jek. Tua temanku lah. Bismillahirrahmanirrahim. Show.